gawe buya buya ngalendra satriya ke madukara satriya ing madukara sumping ae
ngemasuping karana karena cahaya satria madukara satria ing madukara saya cari manis kembang melati cari manis kembang melati melati sekarang manis mana rumahnya saya cari manis kembang melati cari manis kembang melati melati suka anak manis mana rumahnya Sampai
Os. Iya. Waduh. Os. Oh. Os. Lo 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 ya. Des. Met. Des komet. Capcus. Os. Wah. Yoshi. Os. La la. Os.
os oh kelompok Pol. ya Cokot terus ngono. oh os ya oh Kejuntune. Lek cokot. Heh. Nyong wis kerokan le. Menggis-menggis ki le. Ayo. Anon. Endi? Halo. Good morning. Apa? Good night. Apa nget? Nah, Ngete bubuk. Loh. Ki ana rambute sapa ki? lah piye? Kok dua wong ki? Semper rambut ya. Jengek. Ayo kowe bar ngomoti sapa? Heh. Aku ke nyium malah brodol kabeh ulune. Oh, ning sing hairless ade. Jek. Ya aja met. Aduh minggu hairless. Heeh. Nek wis saya wis kerokan koyo ngene iki ya met. Rasane guys boyoke loro kabeh. Sing sabar ya, Le. Sing sabar opo aku ngambung kowe mah metu rambute. Mergo kahanan, Le. Kahanan awak dhewe iki duwe. Ayo, ora ngene ya ora oleh duit. Iya, kemalah adik mlayu-mlayu barang nopo. Sing sabar ya aja nganti mencret ngene iki. Aku wis mencret lah piye? Itu Lah kowe bar napa ki? dikeroki. Belarak kok tempel ing gulu barang. Duoni salam sik. Ayo. J. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, J. Iki suasana bengi iki Suasana, kompak, nggih, iki do luar padha. biasa. Semangat. Nggih to? Nggih. Adik, ndimo. Halo. Halo, Bos. Semangat. Oke? Oke. Apa? Kok udu Riko? Burine Riko kowe. Udu. Riko kowe wis tuwek. Nyomel sing buri. Riko ke Pak D. Riko e Pak D. Dik. Heeh. Iki acarane apa, Met? Acarane Kae. sawalan toh. Iya. Lah nek Iya. sawalan no. Iki jan lighting-e pancen blerengi untune ya. Bener iki mripat dudu Aku nek untu. ngetak rono kan celing-celing, Met. Lah, Jadi aku akhir nek arak pentas ning nggon lighting ngene iki. Heeh. Oh, aku sikatan biasanya nggo odol, aku ganti nggo sunlight. Ben apa? Wen kincling no. Oh, gagereng atau untu Jadi ngono. saka ada wis ketok iya. Berkilo. Iya to, Ra? Alhamdulillah awak dhewe tekan Alhamdulillah. kene Nggih. ditungake muga-muga masyarakat kene sehat selalu lancar rezekine. Amin. Kabeh tebuk-tebuk Tentrem ana ning ayam, kene, Met. tentrem, bahagia. Awak dhewe ning kene disambut. Terima kasih sudah mengeroki saya. Thank you. Iya. Ya. Saya Heeh. saya geri. Ora apa-apa. Ora apa-apa, Met. Heeh. Iya ya. Ya wis saiki kan iki Jiro Lupatmo 6 tu 8. Pawang dik kliru. Pawang aja di ngano. Waduh, Wong wis. wis jelas-jelas ketok Wah, tingkate lho Mang Detung. yuk. Oh Lah, iya. wis- Iya, wis iki. Ayo maju kabeh. Maju kabeh. Iki selak malam kita bobok. Ayo ngene. Ayo. Ayo, toto. Nah, sing dhuwur karo sing dhuwur, sing cilik karo sing cilik, sing gedhe karo sing gedhe. Sing gedhe siji. Awakmu rada gedhe, rada padha. Ngene. Nah, Nah. maju. Maju ngene, set. Nah, iki rese karo rese. Ayo, maju set ngene. Mek kene Maju aja nih, maju mentrot. Ah. Ngene. Geser ono. Mbak, geser ono. Ah. Nah, wis. Urung ngopi po ya? Sik, Met. Dicek sik, Met. Menawa ana kathok sing plotrok barang bahaya, Met. Mie goreng siapa yang suka? Kepiye? Kowe Mie goreng. Dik sosise enak tadi. Nang urung mangan, Dik. Jaluk. Ilate langsung ngarak. Wah. Kowe apa nih? Ya wis, Met. Saiki Jek. digajal, Met. Heeh. Sing kono, sing iki barasan iki. Nah ya, tangane ngene. Nek tak hitung ono kendang, dang dung, dang dak, Cici. celeng, dang ngono ya. Ah. Bareng ya. Sing kono
dangdung dangdak celong ngono ya. Ya, sik gajah saka siji sik. Ya, Celeng. Heeh. Ya. Dangdung dangdak celong. Weh, kene sik. Walah kinten Maklum wis jam-jam malam ini ki angel. Ayo, Mat. tuturane. Yo. manam jupan dangdung gendak celong ngene ya. Heeh. Riko kuwe Pak Ayu. Pakde. Pakde. Udu, Riko niki, heeh. Den bagus. Dan bagus Kang Mas Gendut. Ah, nggih. Nggih. Heeh, Dangdung dangdang. dangdung gendang dut ngene Mas ya. Gendang tret ngene ya. Yo, Mbak. Tret natu gendang trut. Ah. Oh sik. Ih. Kanan se. Kanan jok kiri. Konsentrasi. Ya. Konsentrasi. Ayo. Ayo, kene sik. Heeh. Ya. Dirungake, tak tung. Fokus. Oh, Nah, oh ya. siji ya. Sik. Sing keloro gendine. Hurung rampung. Ki siji. Tak tung dandang jreng dandung dandang jreng. Ganti iki bar iki. Dandung esek-esek gitu ya. Oke ya. Oke. Karo rada digel ngono ya. Oke ya. Heeh. Yo, tunjukkan pesonamu, yo. Ini. Jadi pas marep rono mripate rada ngene. Ah, Jadi menurut ben apik. manise ketok. Rada apik. Heeh. Nek aja mendelik ngene ndara balik. Yo. Ibu ere guyu. Yo, Ayo, yo. tangtung. Ha. Oh, ya, yo. Esek-esek. Ayo Le, Riko kuwe. Iyalah, leret Yo. Ya wes. Kok sih? Dangdut ngene ya. Main kita. Sik. Kosek yu. Tulkiam. Kok tulkiem? Monggo lagu iki. Yo. Ayo. Yo. Hai. Oh ya. Ayo. Terus menele. Iya. Tak tu duel ada ya. Yo. Apik iku. Apik. Ya. Jiro. 1 2 3 4. Tudang. Oh ya. Ayo. Iya. Terus ayo, Pak. Dut. Alah, iye. Iki tiga ya. Sing 4 ganti. Bareng ini tau, Met. Heeh. Bari. Ngono, Met ya. Berarti karo ngomong ngono. Ya ora Ora, iki ya. madake lambeku iki to. Oh, tak kira karo Yo. Saiki wis sambane ngene. Yo. Ayo. Yo, digabung. Jiro lupat. Oh, Trut. Oh. Pita tanane goyang patah-patah. Alah kadang mlotrok, Met. Sik, Met. Sik. Met. Goyang pita-pita. Aku kadang mlotrok kowe ngadari sik. Kok iso? Iso probol metu kabeh iki. Opone? Lato-latone aman. Tak kira kok lato-latone mobrol kanan kiri malah. Apa, Dek? Yo. Aja nangis. Sahur. Anake sapa? Iki anake Sukinah iki ngopo to? Cekeli mik langsung sahur. Ngetaki aku ki ngerteni naleni iki malah. Oh, piye? Hi, tok sahur. Ini ngetaki. Heleni, ayo. Sahur. Siap ya. Yo, heeh. Disambung lagunya tadi ya, Pak ya. Heeh. Nang pita-pita ngene ya. Kita apik ya, Met. Iya. Ki urung tekan ngisor lho, Met. Urung tekan isor. Kok nek tekan ngene? Heeh. Terakhirnya ngono, Met. Oh. Jadi Ngebor. Ngebor. Bor. Ya. Ya.
Yo, Encok ngono kok. manam dupan. Hei. Ser. Asik. Asik. Rapine. Tangan ini. Kanan tenang pita, kanane goyang patah terus patah dalam memori poco cah pita Oh, salah. Tak kira tekan isor. sik Piye jare ngebor tekan isor. ngebor sing ngekek ngene lho mate kek inuke kek ngene malah ke nopo Oh, ya. tak idoni lho mate tekan isor kok. Ayo selak boyong ayo ki pancen brojol metatmu ki Kok iso? Kobol-kobol ku. wis ra apa ayo Sepisan sepisan aja, taneh wis. terakhir Ayo. sikilmu ilang siji nanti Kok ilang siji ke piye? iki Utuk sikile. apa Aksesoris kaki. dekere mau dekere di bal-balang barang kok nah wah hilang ayo mana Yo. manam dupan Ah. tak tuh dadah Huk. cet nah Huk. alah ayo terus lek tidak idoni yo lek baleni nek dah Oh ya. wis asik Muslim. Ibu Patayat, Mbak Ibu Patayat, asik Anape goyang pijaki, Asik. Anape body, ya Poco-poco. Milu saya. Mana yang pika cinta, cuma ngana yang pika sayang, cuma ngana pita-pita. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Tak kandhani kowe iki aja nemen-nemen mandi adi to. Sek. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau bono apa kowe iki? wet manuke jadi penyak Uduh. Jan. Jan aduh Rene. Wong Piye? telu kuwi. ini rasane rekoso golek duit Lah piye? gantian kowe met sing gawe met kowe gantian Golek apa? ayo kowe sing nyanyi alhamdulillah wis kemringet nggih Heeh, alhamdulillah to. Ini Yo gampang. piye iki? Kowe nyanyi apa piye? kowe aku nyanyi Heeh. ya wis kamu ikutin si komet ya Ya. biar kita itu sama halnya kerja Yuk satu lagu yuk. iya sik tak lagoni sik tak intro tak irene sik Mas Kopet. Aku dicelok Kopet. heh Apa mambu apa ya? Mas Kopet. Sapa? Cacili. Cacili. Mas Kopet. Ya. Pripun, Dek? Mas Kopet. Aja kok. Ora nyono. Ora ngira. Kowe medhot taline asmara. Tresnaku kang tulus suci Rambocaka malah bablin jani ayo men Apa pancen
nasibku kudu pisah karo sliramu senajan apa jroning ati nanging aku ra bisa nduweni. Aja seru-seru ora malah ilang suaraku. Ya apa wis ora kelingan bekso. sumpah janji yo mong marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresnamu mong kanggo aku wis nganti telung katika nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng liya-liya ora nyana ora ngira kowe madhot taline asmara tresnaku kang tulus suci rambut jaga malah babledani
Wis men. Wis. Wis. Wis to. Balik balik. Nggih, pun. Balik. Pun. Wayahe awake dhewe jengkelitang met. Ayo. Idian ngambekan iki. Sikat. Artis.